persiapan yang kemis nyapu omahe nggone jenar. Nyapu omah nggone jenar iki. Pembukaan sih, aku orang buka. Buka, nyoncong apa ya orang ini? Iya. Pembukaan. Bu, tangi turu guys. Turu rumah, hotel. Hotel. Marindum. Salam. Tak krungu to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sodrun. Buka. Anje-anje. Ngutok ngelepa. Aku yang nyapu, Pak. Embok. Bang itu tahu ngeli. Kok gak ora gak rom momen-momen iki gak rom mirapi. Blas. Sama apa? Ya ini gue emang kok tergeletak lah karuan. Ayo ini gue ya, tete ini gue emang. Ini tersakir ya bahasanya, ini karuan di bingung kabeh karuan. Nek pengen dibangun mesti dijual mati ini. Gak, tak ada kongguri man. Aku itu nyanyi suaranya bingung. Kongguri pak kaya omah nganu sepur guys. Guling-guling itu mahetan, mahetan cek jembar. Dari Soko. Apa kuasa itu? Memang guling cek jembar ini mah loro iki cek sedeng lah. Satu guru kono. Wong kono modele kan ngono. Rumah sana kene kene aturan. Anak iki telu kodang bagi. Tak dibagi. Pasti iki. Itu obu permesa. Dulu kasih dulu meja di anu. Saponi. Suapan iki nek dodol, kok ndondoni ya kowe sing ndondoni. Ya, iso aku. Dudu kowe. Yang buru karo dhewe ya nang sak apan-apan kono. Aku iki ape dodol nggih, dindondoni kuwi sang. Ya ya. Ndang. Aku ya kok tak ajari kok. Wis sing cocok. Pokoknya aku. Orang yang aku gigi-gigi lah. Tapi ya, apa dulu? Pilihnya apa ini terus? Ya. Duri meja, duri kursi.
kampung gelem sik kok warisan ke pasar. Untuk ora ning kono iki kono tak ketut mesisan. Nek cere iki ya sampe ketut mesisan. Nur meja kuwi lho. Mang kok ya ora. Iki mu ya wis. Eh. Bolong ala buntoni. Hah? Omah isger kaya teng rontok. Bolongane tak buntoni delok iki. Rapet to. Iki nek karo sik mas wong tak. Wong maetan mah. Lah. Daya ni elek gue. Mama mak dindi tan anak kulan anak tengah anak. Iya. Oh. Agak sombong amat lek gue ya. Sombong amat. Komis. Cet kawabeh. Sik baru nek mbok ngenekno ya ora. Enggak, ora resik. Enggak resik. Enggak resik, Pak. Ah, sik ae cet langsung. Pas, udah ngecepes ini. Ya. Ayo. Kalangan kalau Pak, cukup bendo Pak tak anu nane Pak. Yeah. Bendo. Bendo nya masih bendo corona. Yang tahan ready. Ini iki nek ya ora ketangguk bungsu apan gak popo karek kowe. Ya ini iki an. Wis, ayo karek kowe tapi nek siapan korek iki. Sampe kendaraan. Wong leren diatur kok. Kendaraan liwat akeh, kulege iki lho.
Mes kemes. Batin jam kerja. Batin cek ning anu, cek ning tukange cek ning kene no jarene. Ya jam kerja kira. Nek ra butuh tamu kok ya. Ya sik apa ya. Di resi-resi-resi dino. Kerengno sik nang dalan iki nyerang iki cuk kecolane no iki dalane wong ku lho ir kurang etan rene lho bener di ya wes bener wes ya wes purek prai. Ya, tersi itu nang. Ya, kemes tersi. Lo, iki yo pergawe kene terus gawean liyane karep iki. Kabeh diayahi dhewe. Wis ora apa-apa. Sing penting sehat. Wangi aja omong tok media. Aja media tok langsung akeh tunggale perintah. Ya media dipateni ngewangi ya. Kok apa-apa kok perintahi. Nah, diduduhno gak ero nek diduduhno ngejak gelut nggih iki. Wong lanang iki spek menange dhewe. Kan ketangi ya nyandak. Oh iya. Lah nyandak sitok nek kudu kon ngetokno, Ger. Sitok nek wong lanang kon ngetokno. Kowe roh kowe dhewe apa ora geger gedan ya wis. Aku mergi nek ra muring-muring ora bar. Aku kan tak miring-miringan kok, Ger. Wis dipadang dhisik sementara. Iki mergo engko ditukok. Apa tak tukok no kumbung, mana enak bakul liwat kumbung tak kumbungi misan ger. Tak padang tu, angin tani bak naro bak nar angin tani sopo, buka resik resik. Penuh dewe putune teng cerengai kok. Bangun nak ketok padang guys. Kalenan ki perlu. Udan biru kalenan padang. Kunir. Tanduran kunir, tanduran apa? Mulai culdek bungi ya resik-resik terus. Super. Tangane ndek ne gelem obah ngono ya cepet ya. Cuma nek gak diperintahi gak jalan. Tell me ngono.
telat mikir. Roh telmi. Dari mulai pagi. Salah belum dodol gak belum wis ki resik-resik dhisik. Merubah neh iki wonge, merubah penampilan neh. Engko nek gelem berangkat ya iki mergo yo awakku dhewe yo. Amare iki ape yang digawe nggih. Waktu iki berjalannya ini sangat cepat. Aku nek Mas Arifin mantu jebret, mantu jek rusak ya yo. Ape tak cucukno kene yang itu kan ape nanggap-nanggap diri kono. Sampai kono. Tak kondang bongkari. Sono lho nggih. Toto-toto iki luwes suwe tinimbang dinane. Dino iki cuwepet merem-melek. Roro iki wis omblangkah diingetis dino meneng kono ae yo nang kono ae. Iki nek gak karo muring-muring rabar. Jelas. Jelas. Oh. Ruwet mergo. Sudah bersih. Bersih sekali. Walaupun tidak bersih, tapi bersih lah. Apa ya? Bentar ini, Gen. Apa yang bandol? Cek do turun, guys. Ki turu kene aku mau. Mun nek gak tangi tak tinggal muleh engko. Larapan yo. Dan kita pulang wes guys. Mbak Rina sik-sik kita pulang to. Sumpel-sumpel nang kono. Yo. Wes ya mulai. Wes aman ya aku. Akan beraktivitas lagi yang lainnya. Oke. Okay. Apa enggak imangan Rafan di sik. Oke, okay, guys. Mbak Naga resik-resik nang kono. Sing diresiki engko nek kadek aneh. Gak penak dadane. Ayo, ayo, ayo guys. Perang. Ayo, perang. Yo wis ya, pulang guys. Yo. Ayo guys. Jalan. Wes ayo, mae pendang liyane neh. Wes. Ayo. Oke, guys. Dinar kayak resik-resik nah. Jos. Tapi gombal, Pak. Spray kono. Ya rusuh. Sikile Arifin nih kok dikai putih. Halah. Yo kompor kabeh kuwi lho. Ya, wis nang kene kok ati lho kok kok seger marah panjang umur dan sehatane cepet aku. Don't know play ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.